kompas tetap lestari. Mbak Des Kanggi. Alhamdulillah Mbak Jos. Kepanggi malih wonten Tlatah Desa Cindaga. Luar biasa. Men saben bulan wonten mriki alhamdulillah nggih Mbak. Alhamdulillah nggih Mbak Jos. Luar biasa Mbak Jos. Nyaturaken matur sembah nuwun dhateng utaminipun menika kagem Mas Tommy Kurniawan kalian Mbak Ida menika Mbak Deska. Acarane menika sunatan pilih mboten kleru menika rayinipun Mas Tommy panjenenganipun Mas Medi Setiawan ingkang dipun sunat menika Mbak. Nggih, dipun dongaaken menika Mbak Deska monggo. Nggih niki kagem
sahibul hajah, mugi-mugi panjenengan panjang yuswa, Amin. mirah rezeki, Amin. lancar usahane, Amin. sukses selalu. Nggih. Juragan ayam menika Mbak. Luar biasa Mbak Nggih. Jos. Juragan ayam sing wis mboten tanggung-tanggung Mbak. Nggih. Yen mboten lepat menika di Pasar Kramat Jati. Luar biasa nggih Mbak Nggih, Jo. wonten Jakarta napa nggih Bapak Ibu nggih? Luar biasa nggih Jan. Padahal ayam itu yang dibutuhkan setiap hari nggih Mbak. Betul sekali. Mesti larise Laris. nggih. Lan ugi menika nggih donga kagem temanten hitane Mbak, monggo. Nggih. Kagem pengantin sunat mugi-mugi dados lare ingkang saleh. Amin. Tambah pinter sekolah. Amin. Berbakti kepada orang tua Nggih. dan nusa bangsa Mbak Jo. Nggih, menika prihatin nggih Mas. Mas Medi Setiawan nggih. Moga-moga nggih manut kali pituture mamase, Mas Amin. Tommy kalian Mbak Ida niku nggih Kang Mase, Mas Medi lho Mbak. Nggih. Sebagai gantine wong tua kekali menika. Nggih, pramila monggo Mbak Deska dipun sugoto pradatan menika lang wonten mriki niki wonten lagu Sarung Sarung Jagung Jagung. saking keluarga besar panjenenganipun keluarga besar Jagung Manis keluargane Ramataryo Suwargi. Leres, Salamipun Mbak Jo. kangge Sohibul Hajat ugi pengantin sunat balakal leres miderek pawarto menika tesi keluarga besar menika Mbak. Semoga. Kepernah ponakan niki. Nggih. menika wonten adicara nglubari nadar pramila wekdal sopanginan kawula aturaken sacekapipun dumateng Bapak Sohibul Hajat sak keluarga besaripun.
menika mali Mbak Kenti menika namung sepote panjenengan anggenipun jumeneng dipun sepot kanthi lagunipun Prau Layar. Nggih. Pujaku Mbak arep nyanyi Dejo. Mbak Billy menika kagungan lagu monggo Mbak. Nggih napa saking keluarga besaripun panjenenganipun Mas Tommy menika nggih dipun tenggo atensi lagunipun. Nggih menika usahane wonten Jakarta lho Mbak. Juragan ayam yang sudah sukses nggih. Dipun tongakna Mbak Kenti mangga. Moga-moga tambah sukses maning Dejo. Amin. Nggih, berkah barokah sedayanipun nggih Mbak. Nggih. Mas Medi menika nggih muga-muga dados lareng ingkang soleh. Nggih, beja mulia pokoke. Amin. Monggo Mbak Kenti niki sawetawis dereng wonten pamundutan kinten-kinten badhe dipun paringi lagunipun menapa? Dereng enten niki nggih. Sawetawis nggih dereng Baik, wonten. boten nyuwun lagu, Mbak. Boten nyuwun lagu. Waduh, Gunung Sari. Oh, Mbak Kenti lengger mah. Tenang Mbak. Tenang mawon Mbak, make wektale tesi ombar iki nggih Mbak Kenti nggih. Nah, monggo Mbak Kenti. Napa monggo? Oh, selendang sutra kuning. Oh nggih, cocok. Nggih, ana klambine kuning. Make nggih, Mbak. Nah. Seniki selendang sutra kuning rin, Mbak. Nggih. Sarangan Mbak Kenti sumangga. Kuning-kuning Dek Jus. Nggih kaya Mbak Kenti ya. Corong pokoknya. Nggih, dasare nggih lampune padang niki, Mbak. Penayagane nggih kuning-kuning. Kuning.
Mbak Kenti sampun atur panglipur wujudipun tembang wonten Selendang Sutra Kuning. Mugi-mugi saged nambah rekengi suasana nggih Bapak Ibu nggih. Geser sebelah tengenipun Mbak Kenti menika wonten Dek Wiwin pramila monggo Dek Wiwin katuran jumeneng. Sumangga. Setiawati. Sugeng dalu Mbak Anjus. Nggih, sehat nggih Dek Wiwin nggih. Alhamdulillah. Seneng banget Dek Wiwin. Senang sekali. Harus nggih wonten rata cindaga. Nggih niki sing rawuh nggih dasare wah senajan diparingi Jawa nggih mugi-mugi Jawa ingkang bekto berkah barokah nggih Mbak. Utaminipun menika kagem keluarga besaripun Mas Tommy Kurniawan kalian Mbak Ida. Nggih, Mas manten sunate nggih sampun lenggah menika lho. Sampun sudah sembuh ya sunatnya ya? Sudah ya Mas ya. Nggih. Didoakan yang baik-baik menika monggo Mbak Wiwin. Mas Medi Setiawan. Kagem Mas Medi, mudah-mudahan pinaringan sehat. Amin. Nggih, kata rezekine. Amin. Dadi bocah sing saleh nggih Mas nggih. Amin. Manut kali pituture Mas Tommy menika nggih Nggih. Lan ugi menika putrane Ramataryo sing tes nanggap nggih rawuh niku rayinipun Bos Darwan kali Bos Darwin nggih. Mau nggih sampun kepanggi kali keluarga besaripun Ramataryo nggih Nggih, wonten Bos Darwan pokoke ngrenang kene wis pokoke keserten Dek Wiwin nggih. Wis ana juragane wis pokoke mangaturaken namung saged matur nuwun menika nggih Dek Wiwin nggih. Dateng sedaya para rawuh menika. Nggih. Monggo Mbak Wiwin kinten-kinten niki lagune ingkang jumbuh nggih. Niki nggih kayane ten mriki malih kapan nggih Bapak Ibu nggih? Bulan Agustus napa nggih? Katose nggih bulan Agustus nggih yen boten lepat nggih. Saben bulannya ya gelem ya Mbak. Nggih, kanggo kok. Saben dina bae gelem apa wani saben bulan nggih asal kon kanggo nggih. Pokoke tek arep-arep tek dongakna nggih. Piyayi mriki dipun paringi sing sukses sedaya. Sing berkah nggih Bapak Ibu nggih. Kayane urung let suwe senane tahun kapan gitu sebelah mriko lho Mbak Wiwin nggih. Saben umah nanggap pakai kuwi ora apa-apa ya Bu. Amin nggih. Monggo dipun mugi-mugi kasembatan ingkang dados gegayuhanipun para sedulur mriki nggih Dek. Nggih Pak. Monggo lagune kinten-kinten napa niki Dek. Enak pripun Mas Medi? Minta lagu enggak Dek Minta lagu Medi? Iya, lagunya yang zaman sekarang juga boleh. Keluas. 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 Oke, keluas. Siap. Wilayah kene ya mesti wis lagune sing kepenak-penak kok nggih. Ini yang minta keluas barangkali dari keluarga besar Mas Tommy atau mau joget juga boleh, ayo mumpung sini nanggap loh Mas. Sini. Ya. Oh sini Mbak cantik sini. Dan Mbak Ida barangkali tadi kayaknya tuan Kayak rumah. kembaranku teneng. Ayu banget. Ayu Mbak Ida lah Mbak. Kalau yo melang kok bombong-bombong. Pantesan sih penayagane semangat-semangat nggih Mbak. Bening Nggih keserten silang. nggih, mangga kanca damelaken keluas. Monggo, Mbak.